Nggih. Biasae tiyang ingkang tilem bengih menika sing sering tangi di jam niku, tepat niku ditangekaken. Nggih niku termasuk disapa Allah. Eco-eco tilem tangi setiap berkali-kali waktu jam niku wau. Krana panjenengan mungkin singen-singene nggih mungkin dalam keadaan nggadahi istiqomah yamoten termasuk disyariate salat tahajud. Nah niku lah Allah menika nyareataken panjenengan ditangekaken nggih niku wau enten perwujudane lek keimanane dukur. Wujude awake dhewe sing nangekno. Mboten enten jin lan setan lan iblis nangekno ngongkon sembahyang mboten enten termasuk setan lan iblis niku. Setan lan iblis niku diciptakan bukan untuk ngejak wong ibadah. Setan diperuntukkan untuk nguji menungso, termasuk ngejak mlebu neraka syariate. Lah ngoten nggih. Kenyataane iblis nggih ngoten. Diperuntukkan kuwi nguji menungso ingkang gadhahi sifat lebih kecelakaan dugi makhluk-makhluk lintune menika. Nah niku intine niki sampean ditangekaken dhateng Allah sing ngongkon mangsa apa nangekno sampean iki wau nggih Allah termasuk wujud keimanane sampean. Dadi sampean iki wau jelas-jelas pun ana sing narik tapi lek Allah maringi panjenengan semerap enten perwujudane terkadang niku wujud kita piyambak kados mimpi menika nggih niku kendake Allah. Menawi malaikat dengan perwujudan lainnya nggih wawalam sawab. Ngoten Mas Bae. Dadi intine tiyang ingkang diparingi ridhone Allah niku wau tiyang sing pernah gadhahi istiqomah. Lah nggih, terutama nggih niku wau kadang kesel kadang napa nek iso nyikapi dalam posisi fisik iki kesel kados ditangekaken niku wau krana fisik iki kesel metawi sakit ya cukup sampai bertasbih kalian tilem. Karena fisik niki loro, karena fisik niki kesel. Ah ngoten. Ojo kesel-keselan, aduh aku kesel kabeh. Akhire berkepanjangan sampean kesel kabeh. Kesel titik males kate takbir. Males kate apa. Tapi saat diuji nang Allah lek ancene loro, lek ancene payah temenan. Dilaksanakan disikapi cukup bawa tasbih. Nek rasa kesel-kesel titik langsung ngadus. Langsung adus wis. Monggo kok sehat wis tadi salat. Ya niku padahal nggih katese panjenengan niki wau termasuk nggih disapa dhateng Datuwah menika. Oh nggih, cukup batas salam wabarakatuh.